Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora usah lenggawe sih, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Mbulu Pasar. Luar biasa. Luar biasa. Sehat Nduk, ndang sehat. Sehat Nduk. Kempule Gok. Meneh Gok. Meneh Gok. Ya. Kumpul ngun. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Ngopo? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya kan? Sing penting karir yang tinggi wong nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkuti Pak Nyun sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah. Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. apa to? Ngono ben pilih-pilihane Ora, dhewe. ora. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gendir. Oh, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecus ngono iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nggih. Betul, Pak. Nah, berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus Den. Lara wae suarane kaya ngono ndalek waras. Nah, iya. Mangga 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 mangga. mangga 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 BTB. Tak kurang ajar jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Mbok ngematke suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan suara pedhit niku Iya. apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya takon karo bocah takon. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae. Pak. Oh, ada. Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong sakit gitu, Pak. sekarang. Anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus? resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikene gelas. Embun nggih, jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus? Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kasih. gedeg
Padha wae tuku obat ing apotek terus. Tapi kan Lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat. Oh syarat. Ya anggrek golongane tenan. Kesarana. Iya. Ya terus nduk kan. Nah. Midangat Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, kuwi transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. Nah wis tak wenek Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nah, nah, ya wis tak kene aku sebagai jembatani Pak, menyalurkan. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, hebat. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to. Lah kon harian to niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali ngono. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Nek tak ilingno. Nggih jarik ngono to. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Minjing Pak nggih. Alah. Op. Iya ndek kan terus. Ya. Pramitra Kangsi Nolya. Manut aku nduk, Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Ya. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTP ya jarike minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi diwenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Ayo Pak, diumpani terus kuwi TB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Heeh. Iya. Nano. Ya, Nduk. Wangi ialah bebagotan manggung jaluk Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Gen dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Nah, dibantu anake wedok. Ya wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite. Ora, ya wis dheke kondang ki ora mergo dalang kangko ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Kok disurung karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih. Ayo Butuwi. Mangga Butuwi. Ayo. Sing bareng ngempit aku. Ayo. Ya. Ya. Hembe
Kon dhuwur, Bu. No. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek sinden idol rung Macet enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, iya. luar biasa wonge beja munduk dirabi Betara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Oh, Cangkemmu. Kiai bagus iku Betara. Miner ke, Bu? Yo. Ya. Sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya, Be. Gampleng. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Lon kon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Lawes. Saya manis, saya Manis ayu. lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Nembe lulus ta, Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah gelarin apa? Gelarin apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojo. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ayo, Nduk. Ya, iki. Pakan. Ya. Pakan kan pakan nono Ya. Kan kan pakan kan pakan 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 nono ngono Nduk. pakan nono Pancen yo Jik perawan ki arep makani manuk ki rada ora ragu-ragu. Belajar Urung kelino makani manuk. Ora apa-apa. Heeh. Nek sik wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Heeh iya. Lah iya. Ya, Dok. Ya, terusno. manuk kuwi Bapak nganggo mandek. Ayo sebelahe. Geser. Iya. Luar biasa iki yo. Apa primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Blora Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP, Mas.
Nggih, nggih. Napa niku, Pak? SMN apa? Sampun manak pindho dadi Oh. wis doboli wingi. Pak iya sekermu kena nduk kita. Padahal cilik lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Lah nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Batese prawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani kok. Nggih. Wah, delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho gitu. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek saya perawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda iki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten. Dan nek burine niki benten. Bedane? Ada cekelem. Nyapa ngono? Ora kuat bener. Gableh ngomonganmu sing ora-ora. Buri. Ayo, Mai. Mayang Anjara Sari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. Witing klapa Yo sambung sebelah. Sambung, yuk sambung wancit ya lu yuk. Kudu iki lho terusane. Iki urut lho, Be. Nggih, nggih, nggih. Mau Wanda ki jek perawan, terus apa jenenge kuwi apa mayang kuwi wis duwe bojo. Lah wiwik ki statuse rondo. Nah, sing arep mok makane kami tuwama ya kuwi. Kami to sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek bali desa ke sapa? Ora. Nek mulai legan diaturi tindak teng bali desa. Kon ngapa? Alah teng mriko nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Wis nggih tahlil. Kaya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kek bali desa, kek nggon yoga wentek kok. Walah, lho iki sindian tambul lho. Wah. Malah. Keparat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Lah iya. Yo, dintekne wi. Ayo wi. Wah wi, ya. Bos. Wi. Ha wi. Sita ora? Sida. Oh, gitu. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban, ya.